pagi pemirsa, persiapan mau ke tempatnya Kinara nanti masake di rumah Mak Damis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi ning konten bayi nggih pemirsa. Iki sing digawa saiki dadi enek godhong, nanas, terus wortel. Iki mang cambah ndek kalih lombok jempleng banyak. Kita tambahin ndek terus lombok jempleng. Terus iki bahan dinggo weli-weli. Nduk tulung juga ono dompete Ibu Mang, Nduk. Jadi dicampur ketan ireng nggih pemirsa. Dompete ning ndi? Aku ora roh lho ya. Lah aku yo lali tak delene iki kok. Mak, cambahe sampun, Mak. Tambah kalih lombok jempleng sampun. Lah ning ndi ya pemirsa? Wong ki nek lalinan yo ngene iki. Wah, iki. Alah. Mak berarti mine soon 5. Gulane Jawa, gula putih 1 kilo. Nggih, langsung. Ambil apa nek kurang? Uyah garam. Oh, nggih. Nggih. Iya, Mak. Aku tak nggekno sarapan intan sik, Mak. Oke. Sampeyan kae lho, Bu. Nek. Iya. Mbak Ndak. Ya. Halo sayangku, Mama di mana, Dok? Beli soone 5, uyah 1, apa dibawa sekarang sama gulanya 1 kilo. Iya, bentar. Cukup, Mbak. Cukup naik warung. Tetapi ini memang arek papat nanti kita tunggu siji. Betul. Wah, anu piye? Ya engko tak golekne neh ning ndi ngono. Mie bijak siji. Loh, tisu Dek. Tak kira mie bijak. Mie bijake ning ndi? Ora bakul pemirsa ya gak roh panggone. Piye? Ora roh bakul tak kira tisu tak kira mie jebule tisu iki lho. Wis gak apa-apa sama cukup lah. Mine papat. Uyahe siji, Dek. Mbek gulane siji. Heeh. Iya. Uyahe siji, Dek. Sampeyan kresek iki sisan ya. Fotone sak. Ora, Dek. Es berapa ini? Anak esok ya jek pengen terus sekolah pemirsa dadine ya ijek engko sik bukake. Saya tak cover sak mulai. Sik penny baby sweet. Baby cumi. Gula. Ya gula. Ora mek ane 20. 24 mbek 20 ya 44 ya. Dalam. Gak sida. Saris. Laris. Tahu kedepisan ya, 145 ya. Iya, kayak obat moto ngono lho. Halo cintaku, sayangku, Taltil. Ya Allah. Mau sekolah, Cah. Bolone ndi sing siji? Yo. Pakai kudune. Nah, pakai. Cantik, Cah. Rambutnya kaya sedawune lah, Taltil. Pilih sih, Mbak. Lah yo ndekne begibar dipotongno repal Rambutnya apik lurus. Inilah ya, Mbak. Tapi Apa? aku jadi nek yesuke bingung. Ora apa-apa, Dik Susi. 3, 4, 5. 55 lah susuke. Iya, Dik, Bro. Iya, susuke penting ya. Aku ki receh lah tak rengi perkarane anu. Nganu pekarane nek buta-buta susu. Yes, makasih, Dek, Bro. Di depan, Mbak. Apa, Dek, Bro? Depan.
Aja aku ya butuh receh jere. Aja aku ya butuh receh jere. Aku nek anu. Oh, dadah. Lewat sayangku. Ya, Yoyo, endi sing Yoyo? Lagi. Halo. Oh iya, sik iki sangune. Sik aja, sik. Aku mau enek 5.000 apa ora? Kasih bahan. Oh, eneng, Dek. Ya, sayangku Sita. Taltil. Gelem apa ora? Moh ya wis nyo ya apik kabeh ya. Yo moh. Buat besok. Ya. Makasih Bude. Buat besok ae. Oh, kenapa nek untuk burek? Biasa, gambar. Mboke bareng ngereng. Oh, ngono kuwi nggo sesuk le nek moh saiki yo gak apa-apa. Iki satu. Wes. Wis disangoni ndek ngimba. Iso. Tertib. Iki kan dienggo sesuk. Ya wis gorene mbok ana sing nggawa. Ya wes buane ya. Wes sedang sekolah, udah yo ape gawe no. Menabung ya. Iya. Aku wis gak iso menabung iki piye iki. Sembuh iki. Dadah, yo Dek. Petu mesin cuci. Anu, ngelu. Wes nek Intan sing krungu yo ngene, Dek. Mah tukokno Paramek, Mah. Ngono mesti. Nek Intan sing muni, nek roh. Wis berarti ku maca. Wis ki mak bensinnya tak isi. Montore sampai di mama. Persiapan tempe penyatae. Mbek ndok, ya sik ya sabar ya, Dok. Iki mang pek rusuh ki makan tepung. Ndi? Iya, kena tepung kok dilap. Sebar kabeh kok lagi ning gone Kinara. Ya wis. Ora nek sing nyek sapa lang sing nyek. Persiapan bebudal. Mobilku wis rek tak lapi teh. Duh, ndek apaan mbok lapi kemarin kae? Wis iso dilapine. Apa tak lapine? Piye? Sesuk iki ganti plat nomere, Duk. Warnane sesuk dadi putih. Pajak iya. Pajuke kan cek suwi ta. Oh, gak je iki je. Ape Bulan lho, 4 ape akhir. mobil sik aku pesoteng Walah, tak coba bayani. Iya. Mbah, sampun kula salam mriki mbahnya. Anu napa jenenge? Enten tepung, kok tepung tombahnya. Uyah. Terusan niki napa, Mbah? Mie bijak kalih gula pasir. Pon mengke kula nusul. Semangat ya mbahnya. Dewa Mbah Man jenengan masake napa? Enggak tak ukur nang, Mbak. Terus digoreng ngoten, disambelke. Mboten nek tak ukur pakai lombok bawang brambang. Nggih. Tumbare tak ulek ambeke bawange. Nggih, terus diungkep terus dikei lengo. lengo. Sat ngono. Eh. Tomat lombok. Nggih ngoten. Mbak. Terus nasi anget-anget ngoten mawon nggih, Mbah. Oh alah nggih, Mbah. Intan niku nggih, Bu aku sok gawekno penyet ae. Endok. Lah ape piye neh? Ape piye, Bos? Ngelapi mobilku ya. Weh, Mbah. Semangat, Mbah. Kok nek sewayah-wayah nek nganu sahabate rene nggo nggo mobil ape budal nerapikno. Iya. Niku lho Om Kasdut dadi dekne apa wis montore pun resik telah gaya. Semangat. Semangat ya kan Bapak ini meneh. Iya. Iyalah, lah sapa lah. Wis apapun yang terjadi mbuh piye kahanane biyen nang jenenge Pak Ane ya tetep Pak Ane ngono lho. Ngono lah ya tan ya. Hah? Tak silur nang Bu sok. Iya, Dok. Wes kudu nglate iki. Oh iya. Iki golek rezeki sik, carane golek rezeki sik. Anu Mbah sami ngletek terus dhuwure pun ireng-ireng kenge Mbahnya. Ngeten iki lak anu Mbah napa kaya lumutan ngoten lho. Intan terus ngeten. Cari wak dulu. Nggih, golek wis Dok wis ora usah akeh carane bener Mbahnya, Dok. Golek rezeki sik. Omeh Mbak Nana. Aja tikus. Walah, tikus. Emak gak boleh kuwi warna ungu warna janda. Cirene wong. Ungu wis Dok wis.
Wes. Sampun. Tinggal nang kambine. Ungu, Mbah. Jare kok, Mbah, filosofi buka. Nggih. Nek warna napa, Mbah? Kebahagiaan ini napa nggih hijau? Mboten nggih, Mbah, wong ku nggih jere kok. Masa ngeten Intan? Bu, pagre ganti warna ungu. Nek kula iki ketriyen nggih senenge warna ngeten iki, peteng ngeten iki lho. Apa? Sing rapi ben aku ae. Iya, Mama mantuk, Mbah. Mantuk, Mama. Oh, nggih. Iku jendok konten aku pengen Aja sik, menisan iki kok langsung Intan bar maem terus tak upload terus kene budal kok Dek Mbak Intan ngene, Mbok, engko ndang nusul, engko nek anu ki naram mong. Iya, Dok. Wes daltil ndang nek mbok lapi. serta sabar ngono lho. Waduh, aku ora sabar, aku awakku kudu tak emplok Lho ya. Lah cukup nolap ndokne urung mbok anu. Iku kan Bu, ben aku. Ya wis silake kanebure tak nggo ngelapi ki lho, kena tepung. Ora apa-apa jane kena tepung. Lara nopo iki? Entah lagu tapi kok. Heeh. Aja mbok caske aku. Wau artone nyelepke tak titipke Dek Dewi, Mbah. Wis dang. Oh ditata lagi. Tambah Kula biasanya mangkreng teng mriki salah masuk kelas. Aku nang si Prambil. Iya. Wis cantik sampun Mak enten cambah terus enten mie putih. Soon. Pun. Wis sapa kae ngeterke sekolah kae. Iya. Nggih, hati-hati nggih, Mak. Nggih, Mbak, matur nuwun nggih, Mak. Mbak, selamat berjuang. Dok, Mbahnya berangkat. Intan arep maem dulu, Mak, baru nanti ke sana. Nggih. Lah kok Mbak Mas kok tokno, Dok? Walah, nek ra yo nomor 1 lah yo. Walah, wis lah ngoten nggih. Saged, Mbah. Pundi dendange tak cekelno sik. Bismillahirrahmanirrahim. Isa. Oh. Ngono iki. Kok iso dilawan? Kok Power Rangers ya? Dadah, Mama. Dadah ya. Iya. Hati-hati, Mbaknya. Dadah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek terus aku. Masih belum boleh sih. Kenapa mbok nggo neh kuwi kathoke kembang-kembang? Kenapa? Kathok yo enek sing salur-salur, enek sing polos, sing saka nggone pemirsa sing apik apa kuwi lepis ora mbok nggo. Anjan aku seneng iki. Pokoke engko nek ning nggone Kinara salin. Wis ya wis ra apa-apa nek ning omah kuwi lah ra apa-apa nyaman. Ibu dhewe yo nek seneng daster yo tak nggo ae aku ki yo Mbah Renggo. Diumbah garing tak nggo lho iki sing kanggone pemirsa dari Mbak Winda lho iki tak nggo ae wis bar tak setrika tak nggone ngono teke. Pun Oh, sarapan saiki ndang gawe nang. iya karek gawe penyeten nasi wis sayur terteran di ini yo isih. Alhamdulillah pemirsa iki. Pemirsa ape masak lah ya. Mobilku anyar wis tak lapi. Ya jenenge gak anyar, mobilku wis bersih pemirsa. Bersih. Iya. Lah kan dekne tak celuk tandang sarapan, Bunda Dewi yo ngono ae. Ndang sarapan tan. Dadak, Bu, Ibu, entuk terteran kanggone Mbak Kes. Iki acara sedekah bumi Desa Gadu. Tapi Desa Gadu kuwi asline ora saiki, mesti ki ngloloni no pemirsa. Pertama kan danyange sing luwih tuwek kuwi jenu dhisik ya. Iya betul. Jenu terus lagek Gadu. Danyange iki ya kabare nek tirone nggih pemirsa nggih. Mulai Mei. Nggih, nek ning gone danyange Desa Kendilan kuwi jere tirone ning gone Jemah Kliwon
Lah nek gone jenuh ki Jemuah Pon terus ngadu sendiri kuwi tirone Danyangi kuwi ning gone Jemuah Paing. Dadi ngadu masih ini pemirsa. Ngadu masih tanggal 15 ini. Tanggal 15. Nah. Tapi ngeloloni dhisik. Yo buak tempat sampah buak. Iya, ki sarapan sik ora? Walah, kene gedang ya sak cengkeh. Nasi karo ki. Ndek iki Mbah Lurah ya ngono Mbah Dami. Mbok kuak ning ndi, Dok? Mbok kuak ning ndi? Ya wis. Wis sarapan. Dadine sidone sarapane karo sego terteran esuk-esuk wis entuk sego terteran. Nggone Bunda Dewi gak mbok buat sisan. Oh ya wis. Ya alhamdulillah entuk rezeki lah kan. Ya. Wong yo engko warai kan ning gone Ninoy. Iya betul. Masa jangan ijek. Entuk terteran ya kuwi sebuah rezeki, sebuah anugerah nek ngarani rezeki. Dadi carane nek ning kene ya diteri ngono kuwi sesuk pas manganan kendilan. Kene ya bales ngeteri neh, ya masak neh. Dadi engko pas wayahe bancaan manganan kuwi, bancane ning pendopo ngarep kono kuwi. Iya. Pendopo ngarep Intan ngono kuwi. Betul. Tek wis mateng, Bu. Mbok apakno, Bu, katese? Ya tak mbirno polahe dhewe mateng. Ayo, Bu, tukune ya. Ya, iso ya. Aku rambut tukokno buah naga, Bu. Ndek nginor ndek mangan buah naga ya aku pengen nih. Iya, engko tak tembas. Ngina yo anak Mbak Indah, putrine Mbak Indah. Engko nek mantuk tak tembas. Bu, aku kok nang main Mas Dimas gak sanggo salen yo. Iya kan mulai sore nduk tegak yo ngewangi resik-resik sik. Engko terus barang-barang iki koyo dandange Makjah, kompore Makjah kan engko diparani dione. Wis nek wis bar acara terus mulai. Mosok acara rong resik-resik kene mulai. Jadi nek sore biasanya awakmu jam 4 kuwi kan wayahe mandi. Jadi daripada engko awakmu bingung, bebeki mentroki mbanyaki, lebih baik tak gawekno sale. Tapi satu ayo. Iya lah, engko langsung pulang kok. Ambek njupuk klambiku sing tinggu Mbak Indah diingi. Wes pateni sik. Cus. Sampai diwarai nyetir papa lho. Pertama kocone dibuka dhisik ya. Bar dibuka lawange ditutup ya, diingeti. Kan ngelapi saiki wis bisa. Ya, terus dikunci ya. Terus abne ngeng ngono. Nah, sampeyan iso, terus iso mundur lho. Terus munduri parake mengguri ya. Iki lho iwake Makjah sing digoleki keri iki engko terno Makjah. Yo. Sik buwe tak ngancing lawang. Lah kuwi tase gawa. Sik ngenteni sawang. Sampeyan aku iso. Iya. Bismillah. Iya. Sik. Bu, aku ra iso gawa sik. Lebokno sik, lebokno. Di kancing pemirsa ya. Soalnya Bunda ya pasti tidak ada. Saya pemirsa tak kunci lawang sik. Salwa nih kono lah ya. Ya. Aku parani rono. Oke, cus. Katone apik to, Men. Iya, Dek. Lawang anak kathok sing dienggo men kathok kembang-kembang ae. Seneng ndekne iki jere mbare nggo. Diumbah garing langsung dienggo. Ayo, cus. Dienggo metu-metu bagus. Saya kono enten sing kono Ibu kene. Oke, cus.
guys. Wis pamirsa iki menuju gone Kinara. Terus karo ngetero iki lho. Ngetero iki lho, Dok, Wah. Iki pekorone keri iki. Apa digawe nggo? Iki kaya ati ngono lho, Dok. Ati terus apa ngono kuwi sing dienggo campuran sambel goreng kentang aja lali. Wis pamirsa adep ya. Tutupno aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis tak jawab lho. Boleh. Wis ae. Nganterno tenan ya. Ning dapure rumahe Mak Besti, Mak Damis. Iki wilayah Cepu dan sekitarnya terpantau rontok mendung mendrip-mendrip pemirsa lho. Mendungnya iki mendung mendrip-mendrip ngono lho. Panasnya ya panas sidik-sidik ngono lho. Panas ora, adem ora. Dadi situasine mendrip-mendrip ngono. Aku gede truk iki. Gerdu sapi. Cus.